batu gunting kertas. Remen-remen kau condong. Bapak ibumu sosani karo raimu. Iki dapat persengkongkolan. Kok to? Ngaku persengkongkolan opo? Kok do seneng men nyiksa aku. Pancen kowe ra cerdas kok. Dolanan iki butuh feeling. Gue wis mati rasa kok. Ora, iki wis bersekongkol. Ayo, Turun. Atau dolanan sing sportif. Dolanan iki ra gebeng. Kebang aku emosi lho. Kowe nek emosi tambah tampan. Wes, tak cek kaya calana ayo. Ayo. Ning aja brokan siji-siji. Wah, nantangi ladeni ra. Ya, tadi. Yo yo tak cek kaya. Ajak tenan. Ayo, tak cek kaya ayo. Oke. Ki ono apa? Arep dogelut. Ora gelutan. Tugasmu do sekolah. Dilagati wong tuwa, kon sekolah, malah gelutan. Nggih, nggih. Nggih. Ngono.